Wes kono wes. Arep kok kene, Bos. Perwakilan Hai. Out.
Ki Maesa Putra. Hai. Si. Yo. Hai. Ha ho hey. Hello. Hey ha ho hey lo la tala yo ngono le.
Kok mlebu neh lagi. Sopo nekake Tom Samcong iki? Perasaan aku ki mau gak main oleh skater iki tapi. Endi wong Jolaya ora nek sing menang. Lah yo, Bae cek tanggapan. Wonge sik tanggapan makane kok gak enek ding ding dong dong ding dong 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 ding dong dong pleng lha iki lha. Lha wonge bae Wah, oleh skater. Saya jali to metu kok. Ki skater apa ta iki? Wo backsound-e anu supporte njaluk sing ting ting lho wonge turu sing nyupot iki turu iki piye iki. Wis tangi iki lah. Wae. Lha iki lah. Ding ding dong dong ding dong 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 ding dong dong ding. Wong meng kenya. Gila. Layak aku kalah terus mambeng iki. Lemah joge ini bae double jaran. Ya kaya ya malah ya nguntal es barang ya mah jonge bae double. Lah iki lho. Iki mang kondi. Wong tai ngencang tumpang tumpang. Ati. Sopo sing iso basa iki? Piye iki? Mosok wong tai wong mangan es. Wong ting lencang li sing suwe. Li seng sing suwe. Li ceng suwe. Iya li ceng suwe. Musuhmu kuwi nyapa nyawang aku. Bingung aku. Sing translate iki sapa ngono lho. Jajal bahasa Indonesia Lik. Bahasa Indonesia. Sati masa gak? Bahasa Indonesia. Yang uyup. Nah uyup. Jaluk rujak uyup. Lah pira. Golekno nggon sajen pira. Pak Yos ngono iki genahno ta Pak Yos, Pak Yos. Iya. Aku ora tanggap Lumrah iki Cinone pinggiran dadi rada angel bahasane. Iya. Aku Cinone dasare desa. Aku dasare ya turunan Cina marai. Cina ndi iki? Ya Cina. Mboke Cina aku ki masamu. Mboke Cina pake dibahas. Minyong no nah ya. Langsung dicocop ae ya. Wong Cina ngelak. Modar merujak dibotoli. Gelasnya enek iki lho langsung gelasnya kene ae. Iki lho. Ngene Pak Yos. Lho kele gelasnya mini ya. Wong Cina seneng rujak tiba ya. Ora kena kopi. Kena kopi. Lagi tumon ki aku. Alah iki FB Pro iki bingung lagi video iki lho. Cina bae cangkeme mocok. Lah ya. Coe delok. Video saya foto. Hayya 'ala shalah. Penak. Iki Cina apa Arab to? Kok ganti Arab toh? Kayak ono neh. Rujake kayak ono neh. Rujake ben ono neh setongkas iku lek ganti Jawa. Ya aku kok bingung ta aku. Ngono lho. Ses. Rujak neh bisa enggak? Wes. Rujak uyuke pedes men. Oh, pedes men. Kuwi rujak sayur. Jajal tak rungokne neh. Salam interaksi Mbak Bulan. Sugeng sore. Oh, Cina Jawa. Dengrore. Jalan do. Cina Jawa ta Pak sampean. Nggih. Adalah ngene benahno to. Bae nyapa? kok ompong. Jenenge Mbah Yompong. Mbah Yompong kowe iki kok. Untuk kowe rata. Cakep. Pira dak terus ngawas. Bae ompong. Elah. Kurang cedek awakmu rono. Rono rada genah. Lah. Iki dawane 70 meter tenange. Pripun kabare, Mbah? Allahumma sholli ala Apa ki? sayyidina. Saya tak jipuke sampeyan ya Lek ya. Iya. Iki lho ora teko bae. Dobel. Izolimi. Sampai nih. Lumpukno. Tawa sing penting. Lah, ini malah saya ganteng dah. Ya.
Weh lek ngene gak Cina blas. Raine jan. Blorok. Beh katang panggah katang. Lah piye to enek hiburan yo nek kene? Sing Menghibur meriah yo kene iki. warga masyarakat kelurahan Katang. Blitar. Kuwi kok bengi. Oh iya ngopi. Menawa dibalik karo. Kae ning kono. Ki beda. Kae ning kono ning ngarep kuburan. Iya. Bar kae ning kono Ning kae. kene kula ngono mewah. Kayak ngene. Kone ning kene. Ngene buri awar celeng. Panggah katang ya pokok. Panggah katang. Oh panggah Katang. katang to panggah. Sehat sedaya nggih? Nggih? Duite akeh ra? Delok tanggale sih. Tanggale ngene iki ya Duit akeh jelas gak? duite akeh ta Duit akeh gak? Mboten. sampeyan niat. Lek kere ya gak mungkin ngono ning Maisa Putra sampeyan ya ngono Acarane ngawur. apa? Heh? Acarane apa? Konggonaku. Happy wedding. Apa? Happy wedding apa? Iki Aku bagi bos. ora aku. Iki bose Iya. menikah. Oh, bosnya menikah mana? Gak. Bose sing ndi? Bose katange sing ndi? Bose ki Maisa sing ndi? Sing nikah iki bosnya Ki Maisa apa bosnya Katang? Sing akurat Ya bose Maiso. Ora penak dirungokne wong lho. Bose Maiso. Iki lho, iki lho. Iki lho bosnya. Lah iki bakul bekicot ta iki. Oh duduh. Piro lek? Piro? Sembarang oleh. Bose Cek sing iki tak siaran sik. Oh, Iki iya. acarane bose menikah. Mbak Pipit dan Mas Akbar. Ebi Pro matur suwun. Iki Wong anak endi? ibuke sing ragil. Wong endi? Anak ibuke sing ragil. Wonge sing rabi lho. Jajal diceteluk sik to. Pipit. Mbak sapa? Mbak Pipit dan Mbak. Mas Akbar. Mbak Pipi dan Mas Akbar. Ya Toiba, Ya Toiba. Lah kok malah pencak dor iki gedane. Iki jaranan iki sono. Oh, para Sing iso nyeluk sing rabi mau. Oh nyelok rabi lah yo Oh, iya. kowe mau tapi kok kawetu. Mas Akbar, Mas Akbar. Sing rabi pundi? Putih. Anu Masih. paling izin Mbak Pipit. Duduk iki. Iki tukang becak. Dene ligune dhuwur. Eneke masih Mas Bon. Sing Oh kuwi lho. Gedong anak kuwi lho. Eneke masih. Raine iki YouTuber. Sing rabi lho sing ndi? Iki lho tekok iki lho. Sito, Mbak Pipit mungkin lagi berhalangan jadi. Ya lagi halangan, tanggal abang. Wis ra penak. Eneke masih eneke. Ra sangoni ra penak wae ra teko. Lah iki enek buke tapi. Ndi? Iki. Ibuke. Buke kan berdiri ibuke. Jenengan ibuke? Hah? Loh, ya aja galak-galak kuwi tuan rumahe Ya kuwi. kuwi ibuke. Kudu Kuwi ibuke. jenengan sing nanggap ya, Bu. Putih kae lho Mbak Pipit kae lho Mbak Pipit kae lho. Ndi to? Ngarep kae lho. Halo. Lah, ngadeg kok Mbak. Bakul sate bekicot. Sing ndi aja. Sandinge Mbak Putri kae lho. Iki to. Ngadeg kok Mbak Put, dudono kuwi dudi. Oh ya kae lho. Kae lho, Bu. Heeh, kasireng lho. Ya kuwi manine kuwi. Bojone sing ndi? Bojone ndi bojone? Pit ndi Akbar? Dongane. Akbar mosok manjing. Wah hari nasional mosok manjing. Gak. Piye, Dek Pit? ngeritne celeng ning mburi. Lah ya. Monggo ditungakne sedaya. Oh, didongakne bareng-bareng ya. Heeh, didongakne. Oh, lek dongane akeh kok sangone luwih akeh. 1000, Ya, 1000, 1000. Wah, akeh iki kok. Ya karduse yo. Ayo, Bromo yo 100 Alah kok promosi. Raturan. Ditungakne ya, Bu. Mugi-mugi dados sunatan. Menikah. Oh, Mbak Pipit kok sunatan lho sing sunat apane? Pedok sing sunat apane? Mantene sakinah mawadah warahmah. Amin. Monggo ndaplang sedaya. Daplang tangane daplang. Tangan daplang nyamplok kancane. Daplang piye? Penontonnya umpel-umpelan kok kon daplang namplok kancane. Sikap berdoa. Sikap berdoa. Sikap berdoa. Kristen. Ndak dongo kok malah kok. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Allah barik Sik. Cek ngono ya. Lagi sone rusak ngono ya. Kedungo apa sampe jadi gerah ya. Ngene.
Piye? Semakin kusuk iki doane semakin ra krungu. Oh ngono jajal. Ya wis tak tutukno sik ya sepane. Ora kusuk berarti krungu. Ah ya. Oh, Nyelot. Fatihah. A'udzu buntut. Agamamu apa to jane? Joshua lho Mas. Ngurus kuwi ya Pak Yosi. Piye aku ora diwarai kok. Oh iya. Wis Dang, kowe atraksi aku ya atraksi dhewe aku. Oh isa. Yo atraksi. Dang. Pipit. Kowe atraksio. Kowe atraksio salto bareng ngene kok penyanyine ditokne lah kae barangnya Oke, deh. mantene kok nyanyi. Mantene. Karo Mbak Putri Mbak Putri sebagai kakak. sebagai kakak. Heeh. Mas Yopi. Delok nyapa Mas Yopi Oh, barang. Mas yo, Yopi ora gak usah. Ora iso nyanyi wonge. Topi putih kok wereng men nyawang. Sing ndi, Den? Padha ngidoni dhewe. Tuh. Oh kae ta. Oh kae Yo. gayane dulinan HP. Heeh, padahal Gak apa-apa aku mbok transfer. dengan HP kayaknya padahal casing tok ora nek mesine. Oh iya. Ya wis atraksi aku. Tunggale gunamu petang terus Los. Atraksi bos. Oke, siap loh sampeanmu lah kuwi lho. Wah, kalah Sik ya. tenang ayo ditarik sik. Lah kuwi lho drogone dompet. Yuk, yuk. Kalah. 1000 lek ping 10 ya akeh ya kowe kok urung salto lha kok dak rono salto sekno. Lah. Ayo Mas tarik yo. Oke. Nggih nyawer sapa kuwi? Yuk. Sepisan yo sampean. Yo wes, ayo. Yo. Ayo biar baca bagus. Mendemak, mendemak. Mendemak. Oh. Remuk. Yo he ha. Bandane sapa dikunguti wi lah. Wi bandane sapa omong usong lho. Dot wae dong isin-isin aku, Dot. Wi isine apa to, Wi? Aja dijipuk. Kowe nek ulone wi aja mok. Softtek di sini. Softtek. Sotek. Wi no cem-ceman pempes. Yo cueke. Ya. Seng. Weh, Sengi. panggah pagi, panggan. Ayo ya. Weh, dak oleh skater tenan iki. Kere. Dot dak golek adah to, Dot. Ora enek sing Aku yo 2000 malah. 5000 deh Pak Gi, sorry. 5000. Ayo ganti satu loh. Ganti salto sekno kok isone langsung blunus karo masamu lho. Pak Gi wis to Pak. Blunus ayo piye lek nyawer. Masa pakmu. Pak Gi jalu. Lah kalau. Etan kalau. Ndi? Kono ndi? Lor. Pak Gi aja mbok siksa to aku Pak Gi. Dan piye? Piye nek? Now. Aku salto sorol. Now. Saja cuplek malah oleh sampean kira delok dobel jare. Piye iki? Mbok awakmu gak pengen lek. Kamu gak melek ta, Ban? Gak ampun. Gak pengen melek lho, Ban. Lepe 10.000 magak ya mbon Lah, pilih satu. Enek sing bagian donga ya enek sing salto ngono lho. Aku tak donga kok kene, ngono lho, Cak. Abot ndongone Donga. timbang saltone ya. Donga. Akeh bayarane. Nek donga ki akeh bayarane Oke. Donga apa? Aku didongane Mas Ambon ambruk malah. Apa dongane?
Dungane Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina Lah, adzabannar. kok malah Wis ta. Ya lho. Hati-hati Dot. halal. Kudungan kan. Kowe mau bengo. Cil mau bengo, Cil. Oh iya. Ndang salto bene akeh sawelane. Pak Mbon. Evi Pro. Ndang terus no, ke lho. Klambi biru lho. Evi Pro menghasilkan. Kerudung ireng lho, bah jak selawatan iso wae. Iya. Endi to kudung ireng kabeh kudung ireng ya. Sing ngompong Wes awakmu wes. Wes, tenan. Yo Jos. Mbake Jos, gantian no aku. Oh Mbak ya dicelokno pah. Iki nek sing bar implane anyar. Sitoke jan ageng. Nah, sitoke irit. Dang Kayak ibate Agus. MC None Jos. Ayo, MC Nono, Bon. Ora iso. Untuk warga masyarakat ndi, Bon? Katang. Kediri. Kabupaten Kediri. Kita tampilkan salah satu artis yang sangat fenomenal yang Anda sudah tidak asing lagi. Oke. Yang akan menghibur panjenengan semuanya dengan goyangan yang sangat. Siapa dia? Apa ki? Siapa dia? Kita panggilkan ada Dela. Oh, Okta. Dan juga Cynthia Martasari. Oke. Muhammad. Ayo sikile. Awas. Sikile gawe. Ayo. Us. Lomba jalan. Sikile. Ya. Awas. Ayo. Lali Kristen nek. Lah dito delai. Del, kamu tuh Del dikempes saja kok. Del aja salense to. Del dikempes Dimas kowe ora jang-jang. Oh iya deh. Aduh, Dek. Wong ndi, Mak? Ihi, Wahyu. Mau ganti iki to, Jos. Parmi. Bapak duduk iki, Kuwi ngono yu tam sini. Iki Mak Joko iki. Duduk kuwi. Mak pun monggo. Gitar ya. Oke. Sun Mak. Loh, yo. Oke, Mak. Iya. Ayo. Dudukku. Eh. Widela 60 tahun kemudian. Oh iya. Ayo di. Ayo Penyanyimu di Jos. Del. Sepote sing apik to, Mas. Sepatono sing apik to, Gus. Aja irit-irit to, Gus. Kok nunut ketipung barang nggih midi ya to. Sing ihi cerit iku lho. Ala katir. Lah iki lah. Ala katir iku lho, Lek. Usah. Bar iki bandengane 18, Bu. Sampe rada mundur. Wes mundur. Bandengane 18. YouTuber hati-hati. Keprok yasmu kabeh. Los iki. Onar iki ya. Onar. Sore ini katang onar. Oke. Aduh ngangen-angen kono bae udian. Yo. Batal. Alhamdulillah ora Ora. udan blas. Celok Ampun celok metu nyamburi. langsung Oh, lepek jauh. srengenge ngene. Cek keturun. Celok nyamburi. Wit kongkonan metu wit. Penyanyi ndi lagi? Celok nyamburi. Pak Bon. Apa? Lah dalam. Ising. Iki lho penyanyine. Men pedok. Yo iki. Yo. Oh, jaluk panggung men. Bangunan men. Urung apa-apa wis guyu ya. Ora kuat, tulung. Delok bahaya. Lah kan tambah welek to, Mas. Tambah welek ngono sampe. Oh, tambah elek men trah dasar elek. Apa ki? Layak Dela randang metu-metu. Bareng ngeruk letong tiba. Cynthia yang ngenteni apa ya, Sin? Oh iya sitoke. Mbak Sin. Imang menungso apa iki? Ngenteni apa Cynthia iki? Cek ngecor.
Delok to, Dela. Kok aja susu sing dipangan celeng nih. Iso koyo ngono. Emang boleh seiring itu, Mas. Emang boleh. Iya apa mau? Rino, kamu di karo aku ta? Rina. Ora wedi wi samar nek kok kampleng kono. Kowe iki ngene iki bayaran piro kok arep ya? Iso koyo ngene wong. Ayo Rina ning tengah karo aku kene. Ayo. Kowe nyawang kok ngisor apa ketok to, Bon? Ora ketutupan. Jan mentol kabeh. Mentol kabeh apa tumor. Kuwi ngono uci-uci. Kuwi ngono kutil. Lah enek wong koyo ngene iki piye to? Heh? Wah enek wong koyo ngene iki lho. Wong kok pating pentreot. Mbak Rene to, Mbak. Mbak Dela. Salam. Sorry aku wis wudu sampe Rene. Oh iya. Aku wis wudu Iya. Ben dijauhkan dari marah bayi dan petaka. Kancamu nek kono, kanca. Ngel. Heh, kowe dikongkon sapa? Iki pastor apa wong Arab jane? Karena madhep ora aja rene. Lah Ya. omah kok mburi. Ora kuat aku madhep. Oh gitu. Rono madhep rono. Imanmu nol ya. Oh, nol. Lah ngene iki nol. Nyanyi ya. Nyanyi. Nyanyi saiki apa engko ning kono? Stok. Ratu kegelapan ayo ke. Aku kan nggih topine to, kowe nggih klambine gelem ora? Ayo sempakan tok aku mah. Welek, wong kok welek ngono Mbak ya. Nyanyi apa lagumu apa? Aja begagang-begang. Ora. Cah wedok iki umume ngene lho, Mbak. Mlaku iki teng Lah aku bantu. Lah iki lanang lho iki. Lanang oke. Kuwi mau Bareng lanang. umume ngono, cah wedok. Lah ngene-ngene pula yo. Iya. Lah yo mengo. Ya ngono lho. Dadi asistene sing tanggap ngono lho. Tok. Malah elek. Ya iya. Cadangan nak duwe, Bang. Ditutup apa tutup budak? Yo, nyanyi yo. Ayo. Nyanyi. Nyanyi ning room kono. Apa? Nyanyi ning room. Iya, iya. Yo. Aja nyanyi yo nyanyi yo. Nyanyi ning room yo. Iki sing Mbak Sintia kloget iki. Iya, kloget kok kloget. Kloget iki poset termasuk. Rukemi. Kloset to. Rukemi. Kok iso? Rukemi. Aja ngono to, Cah. Aja mok body semeng ngono. Oh ngalih aku. Ngalih aku. Ya sandale. Ngalih. Penyanyi apa sandal putih bulu ki apa iki jane iki? Lha iki sandale sapa iki, Mang? Udah endaut to wi. Wes, nyanyi apa iki? Ya nyanyi duet. Sandale Arifin. Duet. Hey. Ngapa? Kuwimu anu madhep rono lho, Mbak. Wah, lha ditudone lho. Walah, garo. Bulune abang-abang. Ya Allah Dela, we bar payu to, Del. Astagfirullahaladzim. Kolak Nek kalung. mburi dinu payusan we kebangetan. Kuwi jelas dicokot celeng nang mburi ngono we. Kolak kalung. Alah. Kowe kaya iki. Enggak, Mas. Cangkemmu ra pas. To Dela lho pakai abang iki piye to kuwi? Kaya rondo to Del. Kok abang ku sapa sing nyokot ku lho? Ya Allah. Ya Allah. Gudale biasanya kuning loh. Gudal kok biru iki. Lan gudale biru. Wih jelas dicokot gladur iki. Sabang kabeh dolan. Dur bapakne dur. Mbok sesep girungmu jare iki telale. Aja ngono lambemu garing. Kini ku telah kembali padamu kasih. Kering sami ramene pasewakan aku. On tapping. Ontoping dening Sang Prabu Singokubang ingkang samya adalah onengah silangan Suraya Sinepato Danang Mangore.
Tindakno dening Parwadya Bala sawerane kewan alasang sato galak Anggawa wisa wow
biyene tresno aku nganti salawase indangnya masuk tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketun mung rekoso urip ana guna dilakoni yen rezeki ana sing maringi kalong dadi saksi muga sliramu ra bakal tresno aku nganti salawase apa kowe kelingan janji pengen urip bebarengan buka susah dilakoni apa pancen sliramu ra krasa stres apa sliramu ra ketun wong rekoso urip ana guna nggak susah dilakoni yen rezeki ana sing maringi kalong dadi saksi muga sliramu ra bakal nyidreni wiwit donya nganti akhir
Nalika pisanan ketemu sliramu tratapane jero dadaku esemu manis kang kaya madu citramu endah kaya widodari gawe ayeme ati endahe suaramu nalika tetembangan ning ati rumangsa kedanan do Gusti tulung ana kawula kang lagi gandrung ring wanita gandrung aku gandrung kaya wong linglo ning atiku rumangsa bingung impenku marang sliramu sok kapan bisa bersatu nanging piye maneh yen iki pancen dalane aku karo kowe mung kekancan wae tutekno lagumu tak rampungi nangisku muga awak dhewe bahagia selalu endahe suaramu nalika tetembangan ning ati rumangsa kedanan do Gusti tulung ana kawula kang lagi gandrung mring wanita gandrung aku gandrung kaya wong linglung ning atiku rumangsa bingung impenku marang sliramu
Onar. Ongkek. Ongger. Iya ta Ki. Sepisan iki aku eling lan jujur iku sing utama. Orang katang setresno budhe kang telu putri kang satu, krawatan rawuh kang satu bagi apa ya? Beno ngatur pasukan